iki wau ngremong lanang rupane gak ana wong nyawer ternyata oleh 3,5 juta. Kok akhirnya iya mas mangambek dodol wedhus mbok. Dodol ya. Nang tanggul tuku kulkas tutu omah wetengku luwe. Baru muncul main nduk lapangan lawas sing nonton padha lungguh nggawa lemek dhewe-dhewe. Pokok sampean aja turu lutruk godak robuyaring. Nyut yutuk kok hati-hati telepon semut. Iki cek termasuk pak bulan-bulan besaran. Ono sing ngarani Baryo yo korban wedhus sampilan sapenunggalan pokok sing termasuk kewan akeh dulure dhewe pak sing mangkat lunga haji memenuhi panggilan nang tanah muga-muga mabrur dadine haji kena nggo panutan kita kabeh ane lunga haji ngono pak ancene ambot dalanane sing nomer 1 niat loro babiyan muga-muga iso ketrima Bu amal ibadane kenek diturun temurunno barek anakku aduh sece maneh Bu nek ceritaku dhewe anake wong sugih bapak lunga haji wis ping 20 dik nyenangi balik dalan mergo kurang piye
utang mergo aku dhewe wis krungu kabar nek bapak kuwate mangkat haji pancene mari daftar ono wong sepatuan teko tak kira bapak jange budal kapindho bumbu tiba petugas Bang Mekar malam ini bu malam takapuran dok jati lawan Tegalangi dari ono hiburan dinas kebudayaan pariwisata pancen mari penyegaran naga baru muncul ludruk kebanggaan baru muncul pak asli saka Krangkongan anane ditanggap kelompok konco seniman aku bangga wis gak kekurangan mula tujuane membina kerukunan ludruk baru muncul tinggale Bapak Sucipto nek Satria Pak niku ingkang putra undang aku mulai masjid wis ngaku wong tuwa perkara aku mari lawak mbok balik di amplop piro tapi aku dhewe satria iku penerus pesene almarhum Bapak Sucipto baru muncul cek ono sing ngurus tapi tangkapane Pak iki terus wingi jombang dadi roto kedunan Probolinggo benek o kandange wedhus saya matur nuwun dumateng Bapak Dewan sampun mundur nggih. Terima kasih kepada anggota Dewan DPRD maupun dari provinsi. Terima kasih atas perhatian panjenengan kami. Sebab nopo? Karena beliau ingin menjadi dewan tidak semudah membalikkan telapak tangan melalui pesta demokrasi. Demo kekuasaan kasih rakyat tanpa kekuatan rakyat. Mohon beliau akan menjadi DPR. Apa tepuk tangan yang meriah? DPR itu singkatan Pak. D Dewan, P Perwakilan, R Rakyat. Mohon izin Pak Dewan, kalau nggih DPR, insya Allah boten sak kantor kalian jenengan. D kula niki dadi, P pelawak, R pamene sumu-suman. Nek posoan mangap koyo tanggem. Sembah matur nuwun, itulah seorang jiwa pemimpin. Begitu beliau dikasih amanah oleh rakyat selalu turun ke bawah. Apa sih keluh kesah masyarakat, beliau adalah yang akan menyampaikan aspirasi kepada atasan. Luar biasa. Boten lawak ini boten gampang Pak. Dari ini abahku abah Kartolo, oh nek gak turunan gak iso dadi lawak. Lah kula niki sik turunan wong gendeng ya. Cuma nek terjadi mbak kula niki wong fanatik. Kula niki sik turunan Sunan Pak. Sunan Kalijogo Senet, Sunan Gunung Jati Senet. Kula niki Sunan Dar, Sunarmo, Sunarti, niku sak durung kula kabeh. Alhamdulillah khususipun masyarakat Jatilawang, Tegalwangi ini mayoritas beragama Islam. Ngapunten Pak Dewan, bukan hanya di kota yang menjalankan kurban. Siapapun yang punya rezeki, terutama anggota Dewan, selalu rasa membagi rasa kepada masyarakat kecil. Teng desa kula niku mantun salat Id, buyar jam 10 pun petugas Pak dimot pickup dibagi dengan rakyat-rakyat. Dikasihkan kepada yang lebih mementingkan ditimbang kula panjenengan. Lah kula nulungi wong wedok teng pawon. Motor liwat. Dodok lawan kula teng mburi nulungi wong wedok masak. Assalamualaikum. Boten krungu kula. Barang kula pun metu. Pun berangkat turun pickup.
barang pun pikep ngaler motor ambulan liwat bolak-balik. Barang kula ngaler kok kesandung buntelan tibake daging. Alhamdulillah ono sing lumbur rezeki. Mantun maghrib kok kedayon wong tuwek lho, kate wong duro. Dong. Kakek ndak iki dong giba. Nemu buntukane krengsek. Giba, dadi mbak benih nak. Kangkung pun melahirkan wah trekan nek butuh teu. Dibanding tak pangan aku mang dulu. Iki gojo kok keselak iki. Panjang repot kaya kula niku. Sebagai suami, sudahkah Anda melaksanakan ibadah? Istri, insan suci tempat rahmat ilahi. Laki-laki menjadi dewan, kenapa perempuan tidak? Karena pepatah mengatakan tidak ada surga di telapak kaki bapak, melainkan surga di telapak kaki ibu. Tepuk tangan yang meriah. Luar biasa. Iku nanti kepit lawang apa itu? Lah nek teng Surabaya, Pak, kalau nek kumpul kali abah turun ora saweran rame, Pak. Biasa ngriyun. Lah nek mriki Pak Dewan, nek ngremong artis itu biasa disawer. Lah nek lawak disawer boten pantes. Niki umpamane lho. Pak Dewan boten nyawer ten kula, Pak. Ya tambah nemen ndak pantes Dewan. Guyon-guyon lah. Nek kados kula ngeten pun jelas, Bu. Songi 2 jam 2 juta. Sing 1 juta bayaran sing 1 juta bon sabene. Ya untungnya bojo kula niku selalu membantu kebutuhan suami. Kula belanjani 1000 mangan sego putih wak sapi. Tak belanjani 300 sego putih wak sapi. Dak tak belanjani sego putih wak sapi. Soale bojo kula niku dodolan. Wow, badhe ngelawak mriki golek klambi ndok ono, trono ndok ono, iki putih-putih nang ndi Dik? Mandi tak dol kabeh. Ngapunten Pak Dewan mohon izin. Di sini masyarakatnya Jawa Madura. Karena Indonesia mempunyai semboyan satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, bahasa Indonesia. Enten tangga kula niku kemanten anyar. Sing lanang wong Dura, sing wedok wong Jawa. Bareng kemanten anyar isuk ngomong. Sing wedok nyapu, sing lanang liwat. Wale gelek. Sing wedok semawur, gelek apa pisane ngenteni wong turu kabeh. Barang sore berbulan madu melaku-melaku ketok umai wong apik takon nang wedok. Compon jere kenelek pola DBR mak bungkon makan. Sing wedok semawur kirangan. Dadi piye tak nyaman DBR kirangan golek. Melantang malih. Kepethuk wong tiar donya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Beh, jere rek kasan yo ngomor rek si wedok semawur. Kirangan. Aduh, ya kirangan mak lekas mati. Balik malih kepethuk masjid. Enten kembang api sing wedok tak kena sing lanang. Kembang napa niku nggih maten nang masjid niku kok sae. Sing lanang semawur pikan rek golek tak oning. Oh iku ta majare wong-wong sing jenenge kembang tak oning. Semerawut aja terus dan juga. Pentol gede
tak iseni pelembungan betina kering aku kesel buka warung kotolan teko pecel penjemu enak bumbune ngrempel rupane kangkung tak campuri kabel duwe-duwe warung macet mergo bojoku sing garai ruwet tak omongi kok sedak-sedet prayunan lapangan bojoku mangan suket Alhamdulillah kula dadi pelawan karena ditakon ndak tau. Aduh Dik Supri saiki wis tuwek nggih karena faktor usia. Lah anak pira Dik loro sukses kabeh lho Pak Dewan. Sing nomor 1 kuliah teng ngene Porong mek jurusan cetres. Winginane balik entek bekakas pawon dipecahi kabeh. Ketolong anak wedok kuliah teng Malang Pak Dewan. Ambil 2 jurusan komputer kali hukum. Alhamdulillah itu nolong komputer mari dihukum. Mbok arek loro kok remak kabeh. Halo. Halo, ya Allah. Jadi awakmu budal dhisik. Lah kok mandek ning ndi aku suwe ngenteni nek iki? Mandek ning warung lho, Di warung. Ya iya. Mangan apa? Suket. Ya kok suket Ya tuku gedang goreng. Dadi awakmu marung gedang goreng. Wah, sak ketol-ketol. Wah, omong-omong dendol gedang goreng sak ketol. Gak percaya? Gak percaya. Ya, ini sore iki. Lah, ya nek ngono bener. Pas wajane. Wajane? Waduh, piro? Sak gonggong. Dendol wajane gedang goreng sak gong. Gak percaya? Gak percaya. Ini sore iki. Lah, iki bener. Terus mari ngono aku budal. Budal ini? Lah, terus kepethuk wong akeh rame ana polisine barang. Tabrakan. Jatuh. Arek ngombe mabuk. Jatuh. Apa? Ana wong meteng lairno teko udele. Wah gak masuk akal. Gak percaya. Ayo punyane sithik. Dik, awakmu aku krungu nang tanggamu ning pasar. Dene kon pegatan bebedu. Pegatan aku. Ya ora apa suami istri ku nek iso dipertahanno. Kok iso pegatan masalahe apa? Lek aku ambek bojoku ngono ndak duwe masalah. Masalahe karo maratuwa. Ya apa ceritane? Lah mosok aku yang ngrumaki pitik ku anake. Iya. Lah maratuwa dadi ternak garangan. Terus ya ono pitikmu. Ya tumpes pitikku. Ditekno garangan. Terus awakmu minggat. Minggat budal aku nang Jember. Nang Jember? Ya iya. Nyambut gawe rabi kok. Berarti nek iki domisilimu nang Jember. Suwe kon iki kono. Ndak nek diluk ning kono. Apa pegatan? Pegatan. Lah masalahe gak enak iki. Sing dimaksud gak enak ya apa? Ngeslong. Nang dhuwit ndono karene. Oh, gak suwe nang kono terus awakmu nang ndi? Probolinggo. Ayo nyambut gawe. Rabi kok. Maneh. Berarti awakmu saiki domisili ana Probolinggo. Wah, pegatan. Apa omane gak enak. Gak enake ngeslong. Terus gak suwe awakmu nang ndi? Nang Yasa saiki. Yasa Wilangun. Yasa Wilangun. Bali nang bojo duwe. Rabi yo. Ya rabi. Pegatan. Enggak. Apa? Enak iki. Apane sing enak? Sipsek. Foto niki nek tiyang boten pendidikan jangan kan mencalonkan seorang dewan. FT mohon Pak boten kenceng melih niki. Sarjana. Lho, apa tegese sarjana? Ngasar-ngasar dapat digenah. Banyak pendidikan. Matematika? Nah, tak pangan. IPA? Tak pangan. IPS? Tak pangan. Ojo IPS. Apa? IP tak pangan. Maksudnya pinteran ini. Indonesia ibu kota Jakarta. Jawa Timur. Surabaya. Lah nek ku gede di sini. Nek ku gede ana ibu kotae. Aku barang mampir nang mau dirawakmu balen karo sing wedok. Nek nggo di pertelon ngalor, ketebeng terop ana wong slametan. Wong biasa saiki rame-rame ne. Wong kawin ya. Iya. Kawin apa? Ya kawin sotek iki. Dadi mbeng loro ku
iku ya mari silang iku wis yo. Tak delok kuwi yo. Kemantene yo. Ha. Montore loro. Sepeda motor ngono. Ha. Iku jenenge ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Lah kon biyen rabi ngunduh apa? Ngunduh klopo kan. Ngunduh mantu. Yo mantu bisa. Barang we bacot nang lawange terop gamelan muni kebo biru. Ha. Pengiringe diaturi lungguh. Ha. Langsung disuguhi jajan. Iya. Kon yo ngono piye? Iya. Pengiring lungguh disuguhi apa, Dik? Kucing iki. Yo jajan Mari ngono temu manten sungkeman. Kemanten lanang ngantem beras kuning, kemanten wedok, kemanten wedok ngantem beras kuning. Awakmu nang bojomu biyen ngantem beras kuning. Lah bojomu nang awakmu ngantem apa? Ngantem bataku nang aku. Kaya bataku. Yo beras kuning ah. Lah duwe yo. Ha. Kemanten wedok munggah kuwade. Munggah kuwade. Kemanten lanang munggah kuwade. Munggah kuwade. Bojomu munggah kuwade kan munggah apa, Dik? Munggah buku pon kri. Ola apa? Ake mulut doro e. Munggah kuwade. Yo kuwade bisa. Mari ngono diaturi nang dalan Pranatacara. Nah. Lah kok dalan apa? Wah, dalangi tonggo kri. Hah? Dalangi tonggo. Mari ngono kemanten wedok tak delok. Sulistyo Hayuning Marno macak nganggo gelung kejawen. Iya. Sing lanang nyuwun blakon kaya wong kadipaten. Heeh. Bojomu macak kembang kon nyuwun apa? Nyuwun reok kri. Kok nyuwun reok? Ya nyuwun blakon pisan. Mari ngono mari dicondro manten lanang wedok. Wedoke mudhun teko kuwade langsung masuk kamar. Masuk kamar. Manten lanang masuk kamar. Masuk kamar. Biyen bojomu masuk kamar kon langsung masuk apa di Penjara. masalahe? Ya gara-gara putumu ya. Manten lanang wedok masuk kamar berbulan madu. Berbulan madu. Bojomu masuk kamar kon bulan apa di? Bulan andong-andong kri. Ya bulan madu kri. Cara kaya awakmu iki gak kena di sarana sing becik. Terus mari rabi kon nyambut gawe apa durung? Loh. Durung aduh soro iki. Tuhan tidak akan merubah nasib manusia bila manusianya tidak merubah dengan sendirinya. Oh, tur makola walakan tur mangkola. Jangan dilihat badannya Kak Sukliko, tapi isinya yang perlu kita kaji. Luar biasa. Nek penggawean tak perkara bodoh ini. Iya. Sopo? Kakek penggawean. Wow, Oh, nggih. Wong sing ganteng, ketak-ketek yo mak. Kon iki apa nek kene nyambut gawe? durung ya. Nah, iki lho, saya tekan Awake awake durung nyambut gawe. Gagah ganteng gawe pegawaian. Nggih, dene penggawean nggih. Kon ngomel nyambut gawe. Enggak. Gagah awak sehat kaya Nah, awakmu kok rene mrene? Yo padha kaya pegawai. Oh, padha ngaku kre ya. Iki lawak terkenal. Winginane Pak Dewan iki main tenggene Pujon Pulone Batu. Wuh, balike men nabrak truk. Mantuk. Iku cucu maju ku. Tapi percaya nang iki. Apa? Pundane nggawa tas cilik, balike tas gedhe. Ki jolan dhewe. Ijolan. Iki ana kesempatan. Oleh WA to ya. Iya. Teko sapa? Dewan. Oh iya iya iya. Iki nek pancene kanca-kanca gawe penggawean. Cocok. Awake dhewe ati ditulung kang Bapak Dewan. Iya iya. Kon ati dijunjung. Waduh. Loh, gak jane awak dhewe padha wong berpendidikan. Ah. Biyen kan gak kampus. Ngamek jurusan ekonomi. Aku ngamek jurusan biologi. Lah awakmu biyen ngamek apa? Ya ngapek sarung, ngapek sandal. Ini jenenge wong ngapek. Ya apa ya Pak? Acarae Acara iki seniman. seniman. Kalau Jawa Timur ati digawa nang Jakarta. Buyuh. Dilebokno TV. Ya mosok sedeng. Itu wonge gambare Tayangane. Kaya wonge ngono. Iki mempersembahkan sebuah kisah drama Nabi Ibrahim alaihissalam. Sejarah Islam. Iya. Winginane korban meno. Korban. Korban apa? Tapi Aku wedhe. Iki lho gak tau korban. Wah, aku korban kuwi. Korban apa? Sandal ilang. itu korban itu Oh, dadi sejarah Nabi Ibrahim alaihissalam korban no
alaihissalam. Iya. Suatu malam Iya. Nabi Ibrahim itu mendapat perintah dari Allah. Ah. Supaya menyembelih anak semata wayang namanya Nabi Ismail alaihissalam. Padahal anak Sumatera wayang. Iya, wong Nabi Ibrahim itu nabi sing Patuh. patuh karo Allah. Jadi sembelih ya dilaksana. Durung disembelih, Durung disembelih malaikat Jibril teko dikenteni wedhus. Ismail selamat wedhus sing dadi korban. Mulane wong Islam ngarani hari raya kurban. Pemaine piro? Apa ana? Nabi Ibrahim, Iya. Nabi Ismail, Ah. wedhus. Lah umpamane aku melok skenario iku kanggo tontonan di dewan. Aku sing ganteng iki, Iya. tadi Nabi Ismail. Lah awakmu Aku wis kenapa? Iya. Yo Nabi Ibrahim. Iya. Aku tambahin di sini. eh Tambahin di sini. apa? Hah? Nabi, Cakep bisa. Aku Nabi Ismail. Nah. Nabi Ibrahim. Nah. Donok mana bisa? Lah wedhus sih. Lah karo Nah, donok mana koncone nyekel nungi? peragaan. Ya apa? Nabi Ibrahim Nabi Ismail numpak unta di padang pasir. Oh iya. juga tambahin. Apa? Tapi kaya umat tuh nang isorokan ini. Saiki Nabi Ibrahim. Makari hari kok bari. Apa? Iki durung tutuk nang Jakarta. Wedhuse merot wis. Apa? Saya kena jujur. Ora mikira. Sing penting peragaan. Setiap kali peragaan bedus. Nabi Ibrahim mari, Ismail mari, saiki wedhus di kandang dijilet tampar. Wedus ning kandang dingon kebulet tampar. Aduh, kebulet iku lho. Oke iki. Anake. Oh, anake. Mbah, Oh gede. babone. Biar bener sikile kok nyakar-nyakar. Lah, wedhus wedok kene wedhus lanang. Adegan pertama ya apa ya? Udah rasa. Oke, buri kono ramban wae. Ya Allah. Lindungilah hambamu ini dari godaan syaitan yang terkutuk. Apa? Adegan pertama wis salah. Lah kok setan iki? Sing bener Setan. awakmu aja ngaji, ngrungokno wong ngaji. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kon krungu wong ngaji. A'udzubillahi minasyetan. Lah apa mriki? Syaitan. Ya sing waras kalah. Ya sing longer terusno. Ya Allah, lindungilah hamba-Mu ini dari godaan setan yang terkutuk. Kenapa ayah 2 hari 2 malam tidak tidur? Mungkin ada sesuatu hal yang dipikirkan sama ayah. Kayak ruwai sih, Anakku ayah, Ismail. ayah, Bagaimana nak? ayah saya siap untuk disembelih ayah. Belum itu mati lah. Aku dijajah kali. Oh, enggak usah ya. Gak usah menang. Ayah, Anak ayah apa? ayah ini harus dikenal oleh Papa, Hah? Papa, Papa ya apa nak? Papa itu lopo. Abi, Arab kami dulu papa. Abi, Abi. Ada Ismail. ya Abi. Tadi malam Abah mendapat perintah dari Allah Isinya perintah Abi. supaya menyembelih anakku Ismail. Kalau memang itu perintah dari Allah, laksanakan Abi demi tegaknya agama Islam yang Kamu baik. ikhlas nak? Iya. Ku sembelih. Sembelih malaikat Jibril teko. Waduh, ayo waduh, waduh, waduh. Hei, waduh. Tabule. Ayo, waduh. Kok kupingnya gak gelem berarti. Ono odo sono ndak. Ya apa? Nek. Lah kan aku kepengin dadi koyo aku. Kowe iki nek lan kepengin dadi koyo aku. Ismail. Aku wedhus. Ayo. Hah? Ayo.
Ya Allah. Kapan mereka hantu ini? Weh. Kenapa ngurusi PKH? Nah ini tak betul-betul gitu. Tapi Ismail gak ngurus itu. Kok nang PKH? Bangun. Pak Dewan karo lumpuh digulu iki. Kapan ada kampanye bayar mekar semua. Ya Allah. Lindungilah hamba-Mu. Apa? Hati Mendapat ilham dari Allah iya. supaya hari ini aku menyembelih anakku Ismail. Bagaimana? Saya rela Abu. Rela. Assalamualaikum Pak Yai. Waalaikumsalam. Ngapunten ingkang kathah menika mendo ingkang badhe disembelih menika penyakitan. Menawi didhahar umat kan dadi penyakit. Gak oleh. Niki mawon sidakaken. Pokok bukan Nabi. Aku duwe penyakit sesek. Lah karepmu kepengin dadi kaya apa? Aku tak jawab ini. Oh, saya teman. Ono apa, Cak? Hah? Ono apa? Nabi Ibrahim. Anak Ismail. Lali. Kau wis lali. Aku Lukas. Lukas. Oh itu. Ismail. Ismail untukmu pedon aku sukri kan kamu bandingan karo awakmu. Oh, Sukri. Oh. Ismail. Kenal yo Cak, jenengku Lukas. Oh, Lukas. Kenal lah, Cak. Jenengku Cak Sukriyadi. Nah, kenal juga. Sopo? Aku simpul. Kamu dikenal ya? Ya, sing kene kepengin bener kene lho. Kau ini jadi bintang film kurang Gak sukses. gak sukses Oh, kau. paling ngedit ae operator. Ya apa? Iku sapa iku? Oh, lele itu cocok nih. Ada yang ganteng. Udah jadi bintang film. Mas, Alhamdulillah, tanggapannya apa iki 2 tahun iki, Bre? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada Bapak Dewan dan seluruh masyarakat yang di sini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kabeh. Yang muda-muda, yang tua-tua, semuanya saya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim Ya. yang ada di sini semua panitia, saya mengucapkan Assalam. Kok kabeh wong diuluki salam. Loh, dengan banyak salam kita memberikan suatu kesejahteraan. Luar Salam biasa. itu indah. Iya, iya, iya. Rene Cak, Eh. Rene. Indah itu Bupati Lumajang. Iya bener, Cak. Mau aku kan sibuk saat ini. Oh, sibuk. Minggu Senin Selasa sibuk aku Cak. Sibuk. Sesuk minggu tuh aku kegiatannya akeh. Nang dia. Ngarit. Yo, wong longor kepethuk wong remek. Lah ya apa sih? Senin sama temen aku Cak. Apa dak? Senin aku jadi ketua HMK. Apa HMK? Ya. Apa HMK itu? Himpunan Mekar Keluarga. Wah. Iki anu Panitiane. iki Aja omong mekar. iki Senin iki ya. iki lho leren mekar. Lah iki aku golek kuliah Pak Dewan gak metu-metu. Engko tak kei Cak. Rene Cak. Aku mau iki tanggapan ya. Ya. Bojoku lek mulai tanggapanku Iya. ngekei nyanyi Cak. Loh, nyanyi deh gini. Iya, Bang. Ku lepas semua yang ku impikan. Iya, iya, iya. Takkan ku biarkan Iya, iya. Indonesia tanah airku, Cocok. suamiku, Iya. kesayanganku. Untuk nyanyi Saya Cak, tapi wong aku yo wong lanang Cak. wong seni. Wong seni. Iya. Ele-ele aku pemain band Cak. Lho, band yang apa itu? Band kono yo band ini Cak. Mikirane njok mlumpuk kancane mari. Yo tak jawab Cak. Ya apa? Aku band.
Ini, zaman saiki ta? Iya. Ini. Kicomania, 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 kicomania. Oh, Dapur. koyok kan uang selir. Oh iya iya. Balik lagi ya. Kicomania, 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 kicomania. Dapur bebas. Iki nang sing ndang sampe dirasani. Jadi niat dikirokno. Iki asli tak dikirokno. Koyok gempang dodar. Sing karo aku nek teko. Iso nyanyi? Ya batok lawang. Nesu bojoku. Adik-adik aku sing teko. Bojoku jawab, sampean bengi Mas mulih karo sapa? Aku mulih sik pancen gak nggawa kanca. Nek gak nggawa kanca, ayo nutupno mambengi ikon. Marujak tutup ono daya. Menyanyi itu sing hebat. Sing hebat. Sing bergerak semuanya. Hitungan pakai bahasa Inggris. 1, 2, 3, 4. Semangat. Mulai lagi. 1, 2, 3, 4. Don't observe. Don't observe. Tandang apa salah, pintu cilik-cilik. Endang apa bunda, laku timah-timih. Lah kan iso nak? Iso Inggris. Kon Inggris arek cilik ati turu iku. Iso ojo kerja. 1, 2, 3, go. Aku apinya belalaku. Selamat segala malam minggu. Iki lho nyanyi kok nyanyi entol. Nah iki memang tembang kampus Kalimalang, Pak. Cak Sopian. Lah, Dren, koyo Sekarang saya tidak mau menyanyi, tidak mau menyanyi. menyonyo. Rupanya ganteng. Pirang teror gak teko. Waduh, Sinoman gon tonggo. Dikawe ono lek wong 10 ae. Lah, kayak Mas Kuman Pak. Iya. Ya, malam ini Bi, Iya, panitia minta permintaan. mau minta Permintaan. minta. Enggak kuruwet Ayo, panitia tak gawe double, minta permintaan. Ada permintaan. Pilih. Minta permintaan. Minta permintaan. Apa? Baik hadis sekalian. Ya. Malam ini saya akan menampilkan tari ngeremo. Loh, gak panjang emang anggota dewan itu WA aku. Ya, Pak. Nun saya masuk ini, nek saged acara niki pelestarian budaya kula ngremongi Mbak Wan sapa Erni teko Malang. Lah iki yo Erni. Dudu Erni iki. Lho, dudu Erni. Sapa? Iki teko kene iki. Sapa? Teko mesine. Tapi penting suarane. Suarane sing penting. Yuk, kita sambut tari ngeremo. Saya Dari Putri. Putri. Oke. Gentine tadi. Ya. Kok gelem ya panjenengan pegawe kecamatan ngremo.
Sapari. Kodohan kaya Supari. Oh, lampu ayam malam. Ya, asaburate kumat gitu. Kabutan dulu. Ngapunten Pak Dewan. Niki dirasani sing ngendang, nek sing majang emang koyo ngene ono. Sopo? Ketang. Iki lho. Sing enak ya. Mergane kon silikon. Iki silikon apa silidon? Ojo menyek men beto iki. Besok ngremong kan ene mati. Kaya wae suke Surabaya luarane. Untung dina bodolku kabeh. Bukan sombong tutur. Bede bohong itu mata. Wis Sombong sombong. ini niat. Monggo dulur sing ajenge apel. Monggo. Niki Ono ndurung tete pantun. Bening gunung ayo. Ayo. bening gunung. Gunung. Bening gunung ing nang ganda. Gula tak ngremong. Abid yang gila. Teko Jatilawang. Tuyuk. Duluan. Tak oleh ni cinta bordela. Cing mendidik. Kebo lho, juga.
Lakone latretan mancur bengkak Deng numpak jeren Mana guna pangdo Ngeres kana. Kalau toh punya betina. Nega benerem-gerem dari Abah Selamat jadi jalan mancing Kamu tak bela Aduh mantep pesan Kamu tak bela mantep pesan Yang tanah buru Marah utang-utang Asik Bagus deh. Ini lagi nyaman Ini juga dah Laman jelas Tore tetan di pola badan lebihan. Tasa punya nika Pokok ini jaga Pokok ekor mak talena merah Kama turuning Dekretan saja Menari beresana rokok Ngedoon sapor Rajo Sapi rayu Sapi rayu Fatona Fatona Oh merah ayu merah Fatona Oh, arwah. Rumah. Oh, begini. Entar ke entar ke toilet. Tuntang-tuntang kemerena Seikuntang kemere koto Suaramu kaya suara nyenyeran jerinting Itu jangan Cukup cukup rengkenang Menggalemar kala Athena Ramen keduk-keduk Jak pelajaran dalorong Dengan sama Ngambek ser-ser ayo Yo. Harapan. Oh, bisa. Ntar ke sungai jadi. Dia tak sapi mau itu. Lu makan kacau karena. Loh, Iki aslinya di Erni Tandak Malang. Iya. Erni tak dulu loro. Sopo Itu ya? Erni iki RX 100. Iya. Tuh. Apa lo? Iya. Ya. Pak Dewan naik. Oh iya. Gede Pak Dewan nunggek. Oh. Pun enggak kata. Pun ngoten Nggih, Dewan. Nggih. Pun ngoten kula Nggih, Pak. izin. Kula izin, Pak, kula. Nggih, matur nuwun. Anggota Dewan betul. Nggih. Iya. Iya ngoten itu cocok. Matur sembah nuwun, Pak Dewan. Nggih. Luar biasa. Dewan yang sangat Saya ucapkan banyak terima kasih Pak Dewan. Nggih. Nggih. Ibu mboten tumut, Pak. Menika wonten sinden. Ayo. Monggo badhe katuraken lagen apa? Anu Lagu apa nih? Grikis. Grikis. Apa? Grikis. Grekis. Yo. Ayo, Cak. Lanjut. Grikis. Grikis. Iki selamat ke bulan besar tanggal tuwek. Oh. Diwarai tak mirin apa kan dibeleh. Oh, betul. Tanggalnya.
Haji Deni Prasetya, DPR Provinsi ya. Kalau nggak salah beliaunya itu dari Partai Nasdem. Nasdem kalau menurut Partai Nasional Demokrat. Kalau bagi kami seorang seni, izin Pak Dewan, nasib rakyat kecil tolong diperhatikan demi keberlangsungan hidup. Luar biasa, luar biasa. Ojo isi no awak dhewe dibayar. Ojo sampai liyane ndak munggah. Nuwun dumateng sampun. Aku iki yo tau nyalon dewan. Kabeh wong dewan ngomong, "Tolong diberi zaman seorang pelawak, wawasannya luas." Nyalon DPR. Nek aku nyalon jelas dadi. Dadi apa? Dadi omonge kancane. Ya. Omang dewan ini tahun ngarep tekan omane. Loh, ojo. Omong sing enak, tepat alon-alon. Tahun Takut tahun ngarep bakal dianu maneh. Dianu apane? Jadi tekan omane awake. Pemerasan awakmu. Hargailah orang lain maka orang lain pun juga akan menghargai sebagaimana layaknya Allah cinta terhadap umat tanpa pandang bulu. Ojo setahun pisan kegelekan. Iso begino, Pak. Lah karepku ngono. Nuwun matur berkatan Cerno makaten guyon maton saking pelawak untuk baru muncul anggenipun dalam kegocekan kata telah beli ngatur nyuwun pangapunten ingkang kata hidina siratal mustaqim billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.